acara panjenenganipun Mas Omek ingkang wonten Malaysia. Sugeng dalu Mas Omek menonton live streaming. Bapak Rena wonten Kampak Modo, Bapak Gavina ingkang wonten Kendeng sugeng dalu. Mbak Yanti juragan Pop S Cappuccino wonten Cemplo Kedemana Bojonegoro sugeng dalu. Gudang Bangsa Metan. Senajan kopi sak jengker nanging bisa gawe padange pikir. Oh yes. Oh yes. Yen ora mobil sak sore penisilin awake gaten yen dewe penisilin. Kopi jahe wis misuwur. Nek beduk kanca metu duntal wong Rasa enak ukelan nang klege. Tentu tata isi Agawe marem ning ati. Ayo kanca ngunjuk kopi jahe. Ceritane cerita apa Dik? wong seneng tunggal sak bene. Wiwitane uga cicir sak bentinane. Saya suwe saben cicir nyekel tangane. Diberkes tangane. Banjur ngomong mas Jadi aku tresno kowe. Ya bahaya to, Dik. Saiki to mas. ceritane nek wong seneng karo gremone Lho gak bahaya ta? kawitane disambangi nang omahe sak bentinane saya suwe saben sambang kok demek jagute ser. Aduh deh. Kadung ngomong dik gremo kok tresno slirane
becik tumrap pepo rawang nipong